nyawang kutang apa nyawang apa kunang untuk kutang aja pengen nyong ujarku nyong ngerti ini anggar bengi nyawange kutang dadi untuk kutang salah maning nyong salah iya orang aku tak oh iya salah pindo nyong oh iya ya man selama nyong iki sing salah kunang yen mamajang amung karo janur kuning tak kudange anakku sing ayu kembang wae waton gunung ho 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 capita salah we Pak Saryo capitan kepriwe capitan nyong salah maning wis salah pipira wis kepriye oh pacitan karo capitan apa beda ya beda oh iya oh hurufe padha kok ya keririk asing orang salah jadi pacitan nih persis ya capitan ditiru nyong kula lambene melu bodol dadi apa maneh nu lamben jebar oh iya lambe jebrat ki sampe kebarak pacitan sarwi jenang apa nas dan iwak banyak cucukek kuning terus nambah kayu anggar kepenak nanggap maning nah iya kayak gue sebutnya pinter pantun ya apa banyak cucuknya kuning yo ya mungkin ke bangsalan bangsalan sebisa maning bakayu jajal ngerajang Jepang sewir metah nyong orang ngerti oh si ganti maning ya. Bring garing cakak radio tanya ngapa ora oh si dene bakal ngomong nake orang ngerti nyong angger nyong teyeng jajal jadi kakek pokoknya bring garing cakak radio nyotek terusna pring garing cakak radio karo jengking tambah jero yang gue ya porno ya orang kayak wong tandur ke wong korikor tau tandur pari kayak kan karo jiplong oh jengking jane wong tandur iya emang arep jero ya malah ora dikil yo yo kejero dikil apa nasudan udan panas aling-aling caping gunung nadyan wadon sarwi lanang inumane wedang kopi ya tibang ulus
ada semangate. Ayo mekayu lari kelah. Syukur bisa Yo, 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 ya, oh, yo, oh, yo, ya, ah, jan pengendangnya sinem ya nganggone embel-embel anak kawer-kawere Kang ngendong anak kawer-kawere tunggen tak kentung blelel tumlak tung blelel kabar-kabarnya dawane sepira gue 14 lah senti lah catetan sajroning ati dadan luntur saya marati aku kowe dadi mergo leren ning kubu kasmara lagu ngerti karep jebulane kepenak rentesan kaya sepur sing 5 gerbong iya enak banget ya Bang Sayo iya dawa banget iya jagung iya iya panas-panas karo jagung ya. Penontonnya kene praktis-praktis mekayu Pokoknya praktis banget iya penontonnya